Oke, di video kali ini kita mau jalan-jalan ke Telaga Ngebel. Ikuti terus ya. Telaga Ngebel. Mana apa? Telaga Ngebel guys. Apa? Tuh. Aku nemu abang mang gowo. Kuning lho. Bang gowo. Dadi kerekne tak gowo ngono bae. Lho guys, jeng guys. Arep ngopi guys, jeng guys. Kalau wong etan ya, jangan buri. Etan ya. Aku ganti. Lho. Etan loro. Aku kor gowo iki. Enak. Astagfirullah. Mau waras. Ya ikan. Mau waras dulu. Ya. Engkon sarula. Ulane ula luwuk apa ula apa iki? Ula. Sarula. Ulane. Ulane gedhi, salengen luweh. Lengene rasak lagi. Iya, rasa-rasa. Kasana. Iki ula monumen nang Telaga Ngebel. Sponsore Bang Jati. Saya kok halek. Piye iki? Bang kok halek tulisan. Diinget tulisannya. Lah iki tok, Dik.
Oke,